Bapak Darman, Pak Dimas, ya Pak Yanto, boten ketinggalan. Pak Darman, Pak Dimas, Pak Yanto, monggo mriki sampur jaipongan Pak, sumangga Pak. Monggo, ayo, monggo. Ayo Mas Darman munggah mana ya? Kesepakatan pinten lagu niki? 2 lagu cukup? 2 lagu nggih? Oke, siap. Olos. Lah ngesane sing mburi akeh. Oh siap, 2 lagu nggih, nanti gantian. Nanti kasih nanti ada waktu lagi bisa naik lagi. Enggak? Ayo, sing penting happy, sing penting rame. Nah, makanya dipersiapkan Bu Lurah bersama seluruh kadernya. Oke siap, Bas. Wong Bu Lurah biasanya nek Bu Lurah nggen kula lho niki wong niku bijaksana. Oh nek ngeten iki mboten isanan langsung wah. Mbun nek Bu Lurah kene gak ro aku. Gak podo. Jenengan mesti tepang Bu Sarinah niku lho alhamdulillah luar biasa Bu jenengan. Yes. Ayo. Wis milih sindene khusus wis tanpa dipanggil pokoknya. Sampurnya diambil siap sabar. Oke, kagem pamirsa ingkang wonten ing dalem kang lagi mirsani lumantar live streamingipun kanca-kanca ingkang nggiharaken Dharma Laras wonten ing siang sonten menika kala teraken wilujeng sonten wilujeng mirsani adicara campursari Dharma Laras ingkang dipun pimpin dening panjenenganipun Bapak Darman Mas Cepuk saking Asem Gede Musikan Jombang. Ugi kaleresan wonten ing siang sonten menika kangge mahargya sedaya warga masyarakat Asem Gede anggenipun tasakuran bersih desa. Nggih, pun aturaken tembangipun minangkani pamrutan saking Pak Darman Kru monggo. Penggayuh dalu-dalu.
kadung tresna neng arah wani kandha neng nyatane tansang layang ning sajroning kalbu aduh Gusti aduh Gusti luang rana pandangku iki among pamujiku bisa kasembatan panggayaku
mung rika sing tak goleki rina wengi rika dadi ati eman kelingan maneh wong sing kencir kuning ingsun wis kadung kendrong tak lali-lali rika katone mata ayo lungguh sanding ingsun teka mumpung ketemu maneh matur sembah nuwun yes sing duwe dharma laras luar biasa matur sembah nuwun sampun kersa nderek mangayu bagya ngregengaken sasana wonten ing sonten menika nggih pahargyan agung sedekah bumi nggih langsung badhe kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran agung sinten menika panjenenganipun Pak Towo Pak Supari ugi Pak Topa wekdal kula aturaken yo Bapak Towo Pak Supari yo Pak Topa monggo jai-jai pongan monggo mriki minggah dateng kalahangan monggo sampur jai pongan yo Pak Towo Pak Supari yo Pak Topa yo ayo monggo ayo wis ket mang wis ra betah kudu munggah ae kok saged campur sari saged monggo kasumanggaken sing penting rame happy yes ricik angklung yes pakai gending yo Dharma laras bersani live streaming sugeng siang Mbak Maria sugeng dalu setengah siang
iwak uran rama golek bojo kudu sing sayang aton disayang sayang aduh rama neng kene kendek madang laut dadar jagung datar jagung arep madang laut dadar jagung golek bojo dadi panjang temung watone sing lembut aduh rama neng kene kendek madang laut iwak boyo arep madang lawo iwak boyo rama golek bojo kudu sing setya watone sing setya aduh rama yo arep madang lawo iwak pindang iwak pindah arep madang lawo iwak pindang golek bojo kudu sing sayang ongan klungi kumandang jemangklong rambah runtuh rambah luhur lelakune para wiyangan tanapa Sunda rambah ronta gending gending kita gending Jawa angklung Sunda Parawi yo angklunge kumandang jumengkleng laras runtut rembek lugu lelakune para hiyangan tanapa sundan hampa rungka gending kita
Sunda parai yang kita kendeng Jawa angklung Sunda parai Sembah nuwun Pak Towo, Pak Suwari, Pak Topah. Sampun ngasta sampur kangge derek panglipur dumateng sedaya warga masyarakat Asem Gedhe ingkang wonten ing hari kaleng ganti menika ngawontenaken adicara bersih desa. Mugi-mugi napa ingkang dipun pangajeng-ajeng begitu tansah kajabatene Gusti Kang Murwa Engdat. Oke, matur sembah nuwun panjenenganipun sedaya panitia penyelenggara ingkang sampun kersa ngrawuhaken saking Gebyar Campursari Dharma Laras ingkang tasih dipun pimpin dening Bapak Darman Cepuk ingkang mijil saking Asem Gedhe ingkang dipun rawuhaken sesarengan kalian Anas Audio Professional Sound System. Ugi kanca-kanca ingkang nggiharaken lumantar live streaming Padang Bulan, Baskom Mania, terima kasih dan seluruh kru yang bertugas terima kasih luar biasa. Nggih. Ayo Bunda, ayo. Tak persilakan kenjenengan, ayo seluruh bunda-bunda megah kabeh ayo. Mungkin satu lagu ayo. Loh, piye ta ayo. Bulura, ayo Bulura kadere Bulura. Tak tunggu loh Bulura, satu tembang, satu lagu tak persembahkan untuk panjenengan ayo Bulura. Eman Bu, ayo. Ayo. Ayo Bulura. Ayo loh, kok malam lebu ya? Sambil menunggu nggih. Katuran minggat dateng sasana pagelaran agung. Panjenenganipun Pak Ading, Pak Junedi, ugi Pak Rasan. Yo, monggo kalau terakan. Yuk. Iki Bapak Ading uga Bapak Junedi Bapak Rasan boten ketinggalan Bapak Ading uga Bapak Junedi monggo mriki sampur jaipongan Pak sumangga monggo yo ayo he yes ngene kate gak nyang yes napa gendenge napa lagune RRI Lamongan yes sabar Mas Rudi.
Jombang hatur sekari nonci kongso kakung mewah putri warga Darmalaras saking Jombang atur sekar rina kongso Jawi wetan kita kang tinelar sun pambagya pamung jiraharja kang tumuju sagung pramiharsa pungkasaning atur kalisa ing sambikala ing lamongan tueng wuni bupa tika nomor siji bala mongka wini sudo siswa saking Sunan Giri nyoto bisa yemi sagung mringkah kula sami adi pati Surajaya danu reksa
yang luar biasa. Pak Ading, Pak Janet, Pak Rasan. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo sing nom di sing nom iki. Tak celuk sing nom sing nggih. Kalau terakan dateng panjenenganipun Mas Irkan, Mas Wendy, Mas Pranoto, ayo. Ayo kuto. Biasa piye lah. Ya munggah ya. Tak dhisikno ketemu wong saya. Ayo Mas Pranoto CS kalau terakan minggat dateng sasana pagelaran seret. Dharma laras yo.